Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas paguyuban ingkang begja rahayu, ingkang sansaya wantun lan gambira anggenipun nyunaraken paseksen menggaing sih kawilujengan dalem lumantar Gusti Yesus. Para murid dalem dikersakake supados wantun ngayahi timbalan kautus martosaken Injil wonten ing sadéngah papan supados kawilujengan lumantar Gusti Yesus, kawilujengan ingkang dipun kersakaken Allah saged tinampi dening sansaya kathah tiyang. Ning kados-kadosipun para murid dereng siap, awit ing bojone pungkasan para murid tasih dereng paham menggaing Gusti Yesus menika sinten, Sang Mesias ingkang kedah sangsara menapa malih seda sinalip menika dereng saged tinampi dening pemahamanipun para murid lan tentu kathah tiyang Yahudi rikala semanten. Para murid kathah-kathahipun sami kalian konsep tiyang Yahudi umumipun bilih Gusti Yesus dikajengake dados tokoh politik ingkang mimpin pemberontakan nglawan penjajahan Romawi. Menika gegadanganipun para murid lan kathah tiyang Yahudi rikala semanten. Ning Gusti Yesus ingkang kautus dening Allah boten ngawontenaken pemberontakan menapa malih nglawan sacara fisik, ananging ngorbanake diri kangge kawilujenganipun umat manungsa lan donya. Lan kawilujengan ingkang dipun kersakaken Allah boten namung kawilujengan gesang ing alam donya, ananging ing sakmangkih anggenipun marisi gesang kasuwargan nunggil kalian Allah. Mila Gusti Yesus kautus dening Allah nglawan setan lan begondali supados dosa menika boten nguasani umat manungsa. Merga benten pemahaman utawi para murid dereng gaduh anggenipun mahami sinten menika Gusti Yesus lan ingkang dados kersa dalem, mila para murid nggih lajeng ajrih kuatos yen Gusti Yesus nilar para murid terus kepriye masa depane. Waosan Injil dinten menika kirang langkung mirip kalian waosan Injil dinten Minggu wingi. Kados pundi Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem bilih Yang Roh Suci bakal kautus ngamping-ngampingi lan paring pambiyantu dumateng para murid. Anggenipun asung paseksen menggaing sih kawilujengan dalem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab gangsal welas ayat 26 kalajengaken
bab 16 ayat 51a. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, samangsa Sang Panglipur kang bakal dak utus saka ing ngarsane Yang Rama, ya iku roh ing kasunyatan kang mijil saka Yang Rama wis rawuh. Panjenengane bakal paring paseksen mungguh ing aku. Dene kowe ndereka asung paseksen, awit kowe wis padha nderek aku wiwit sekawit. Kabeh iku dak kandhakake marang kowe, aja nganti kowe nemoni sesandungan. Kowe bakal ditundung saka ing sinagoga, malah bakal tekan titi wancine wong sing mateni kowe rumangsa caos bekti marang Allah. Anggone tumindak mangkono mau, marga ora wanuh karo Rama lan karo aku. Kabeh iku dak kandhakake supaya samangsa tekan titi wancine kowe kelingan manawa kowe wis dak kandhani. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika keraos cekak lan aos banget ning yo yen dirasa-rasakake abot banget. Gusti Yesus ingkang ngersakake bilih Yang Roh Suci mangkih bakal paring panglipur lan pitulungan dumateng para murid, awit para murid ugi dikersakake Gusti asung paseksen menggaing Gusti Yesus. Menika ateges para murid dikersakake nglajengaken pakaryan-pakaryan dalem Gusti lan menapa ingkang dados tuntunan dalem Gusti lumantar sabda-sabda dalem. Tantanganipun ugi diparingake Gusti bilih sok emben para murid bakal ngalami panganiaya, diusir saka sinagoga lan kados-kados darahipun para murid menika halal merga yen ana sing mateni para murid keyakinane caos bekti marang Allah. Menika lak kula kinten luar biasa ngeri. Kowe bakal ditundung saka ing sinagoga, malah bakal tekan titi wancine wong sing mateni kowe rumangsa caos bekti marang Allah. Lan menika wonten ing perkawis-perkawis tertentu, jaman-jaman tertentu kalampah wonten tiyang sing mateni murid-murid dalem Gusti rumangsa bener, rumangsa caos bekti marang Allah, marakake mlebu swarga. Ning tumraping Gusti Yesus, tiang-tiang sing rumaos kanthi mrajaya murid-murid dalem adamel pati marang murid-murid dalem Gusti lan menika rumaosipun caos bekti marang Allah, awit ora dawanuh marang Allah lan marang Gusti Yesus. Anggone tumindak mangkono mau marga ora wanuh karo Rama lan karo aku. Jawabanipun cetha banget. Dados yen ana wong mateni wong liya merga beda agama, merga beda keyakinan, mbuli wong liya merga beda agama, beda keyakinan, lajeng rumaos menika caos bekti marang Allah, wong kuwi merga ora kenal, ora paham, ora ngerti Allah. Awit menapa naminipun titah dalem Allah, padha-padha menungsane kok wani mateni, kok tegel mateni. Nah menika lak ya wis ora masuk akal. Apa meneh alasane beda keyakinan, alasane beda agama, alasane beda tempat ibadah. Kados-kados agama malah marakake wong dadi buas, dadi liar, wani mateni wong liya utawi nyingkirake wong liya, nganiaya wong liya. Padahal kan agama menika dados srana anggenipun sansaya ngluhurake martabate manungsa. Nek wis malah kosok balene ya agamane sing kleru,
utawa sing ngayati agama kuwi kleru. Mugi-mugi kula panjenengan sami lumantar Hyang Roh Suci Sang Panglipur sansaya wantun anggenipun ngadepi maneka wali pepalanging gesang, anggenipun asung paseksen menggaing sih kawelasan lan kawilujengan dalem. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.